kuwi dinten lan dalu surya lan sasi dinten pitu pekenan gangsal lan dinten Rebo wage pasarane sependhepun malih wani sekar damar oblek toya lantingan janten cekul golek gore wolung asar ketan tawa arupi cekul golong pisang jajan nika kadate Bapak Petinggi badhe ngaturi badhe sedekah dusun dinten bengging sedaya dipun aturi nyuwun wangsulan berkah kuat lan slamet sedintene terus sedalune tak pengadenge terus sawingkinge pendhepun malih muni sekar kadate Bapak Petinggi nggih badhe ngaturi badhe sedekah dusun dinten bengging kula aturi Kanjeng Gusti Nabi Aruman daya dipun aturi nyuwun wangsulan berkah kuat lan slamet sedintene terus sedalune sak pengajenge terus sawingkinge damar oblek kadate Bapak Petinggi nggih badhe ngaturi badhe sedekah dusun sedinten bengging kang kula aturi Bapak Surya Ibu Sasi sedaya dipun aturi nyuwun wangsulan berkah kuat lan slamet sedintene terus sedalune sak pengajenge terus sawingkinge toya lantingan kaliasan nggih badhe ngaturi badhe sedekah dusun dinten bengging kang kula aturi kawitan pungkasan sing diaturi Pigedhe Anggung Jaya sedaya dipun aturi nyuwun wangsulan berkah kuat lan slamet sedintene terus sedalune sak pengajenge terus sawingkinge sekul gore kaliasan nggih badhe ngaturi badhe sedekah dusun sedinten bengging kang kula aturi Kanjeng Gusti Nabi panutan Kanjeng Gusti Nabi Muhammad sedaya dipun aturi nyuwun wangsulan berkah kuat lan slamet sedintene terus sedalune sak pengajenge terus sawingkinge pendhepun malih kaliasan nggih badhe ngaturi nggih badhe sedekah dusun dinten bengging sing diaturi Mbok Dewi Pertima daya diaturi nyuwun wangsulan berkah kuat lan slamet sedintene terus sedalune sak pengajenge terus sawingkinge kang kaliasan nggih badhe ngaturi nggih badhe sedekah dusun sedinten bengging kang kula aturi Bapak lan si Ibu kang maringi gesang lan slamet maringi sandang kelawan pangan sedaya dipun aturi nyuwun wangsulan berkah lan slamet sedintene terus sedalune sak pengajenge terus sawingkinge kang kaliasan nggih badhe ngaturi badhe sedekah dusun sedinten bengging sing diaturi sinabat kenesenan sedaya dipun aturi nyuwun wangsulan berkah kuat lan slamet sedintene terus sedalune sak pengajenge terus sawingkinge sekul gala kaliasan nggih badhe ngaturi nggih badhe sedekah dusun sedinten bengging kang kula aturi Kanjeng Gusti Sunan Ratu sedaya dipun aturi nyuwun wangsulan berkah kuat lan slamet sedintene terus sedalune sak pengajenge terus sawingkinge
Ketantowo kali asan badhe ngaturi badhe sedekah dusun dinten benjing sing diaturi Bapak Adam Ibu Hawa sedaya dipun aturi badhe sedekah dusun nyuwun wangsulan berkah lan slamet lameta sedintene terus sedalune apengajenge terus sawincine pisang kaliasan badhe ngaturi badhe sedekah dusun dinten benjing kang kula aturi kanjeng Gusti Nabi Yusuf sedaya dipun aturi nyuwun wangsulan berkah lan slamet lameta sedintene terus sedalune apengajenge terus sawincine dadan warna kaliasan badhe ngaturi kang kula aturi kanjeng Gusti Nabi alias kang petak kang kula aturi Joko Tawa kang abrit kang kula aturi kanjeng Gusti Nabi Ibrahim daya dipun aturi nyuwun wangsulan berkah lan slamet lameta sedintene terus sedalune apengajenge sawincine sependhekipun malih puteng ketantowo kaliasan jenang abang, jenang ombak, jenang menir, jenang sengkolo, pisang, dadan, kaliasan itu selamete bapak keluargane bapak petinggi kang kuaturi sedherek kang awor siji lan daya sedaya dipun aturi nyuwun wangsulan berkah lan slamet lameta sedintene terus sedalune apengajenge terus sawincine pindhapun malih muni puteng slamete sak keluargane bapak petinggi kang kula aturi sedherek kang sepuh kang enem wonten ngajeng wonten wingking wonten kanan wonten kiri wonten ngandhap wonten inggil mulih kanjeng Gusti Sunan Kalijaga saketa dijaga sedintene terus sedalune apengajenge terus sawincine ketantowo kaliasan slamete sak keluargane bapak petinggi kang kula aturi Joko Tawa saketa tawa sak mantune sedekah dusun sedintene terus sedalune apengajenge terus sawincine pisang kaliasan slamete sak keluargane bapak petinggi kang kula aturi kanjeng Gusti Nabi Yusuf daya diaturi nyuwun wangsulan berkah lan slamet lameta sedintene terus sedalune apengajenge terus sawincine sependhekipun malih jenang abang slamete sak keluargane bapak petinggi kang kula aturi kanjeng Gusti Nabi Ibrahim daya diaturi nyuwun wangsulan berkah lan slamet lameta sedintene terus sedalune apengajenge terus sawincine jeneng menir badhe slamete sak keluargane bapak petinggi kang kula aturi sedherek kang mertapa wonten dokang anut lampahe siti lan daya diaturi kadiyamong ninyamong saketa dina sak keluargane bapak petinggi sedintene terus sedalune apengajenge sawincine sedherek sak keluargane bapak petinggi kang manggon kiblat kawan gangsal kang duneng 16 papat 5 badan 6 gondo 7 ari-ari sedaya dipun aturi nyuwun wangsulan berkah lan slamet lameta sedintene terus sedalune sependhekipun malih jenang sengkala kadate nyebabke keslametane sak keluargane bapak petinggi kang kula aturi kaki sarukala nini sengkala budal sengalane sak keluargane bapak petinggi sedinten iki kateta barat gedhe kateta banjir gedhe antuna seger kewarasan lan slamet lameta sedintene terus sedalune
sak ngajenge sak wingkinge sependhepun malih sekulkan setunggalasan kadate Bapak Petinggi sak keluargane badhe ngentun donga tiyang sepuhe saking jaler saking etri kedah ingkang sampun sirna saya puput tunggalasan badhe ngentun donga dhateng Bapak Niru Kamat tunggalasan badhe ngentun donga dhateng Mbok Dedasi tunggalasan badhe ngentun donga dhateng Bapak Neoni tunggalasan badhe ngentun Bapak Nejati tunggalasan badhe ngentun Bapak Neponiman tunggalasan badhe ngentun Mbok Neponiman tunggalasan badhe ngentun donga dhateng Bapak Niswati tunggalasan badhe ngentun donga dhateng Mbok Niswati tunggalasan badhe ngentun donga Pak De Subamin tunggalasan badhe ngentun Mbok De Karlin tunggalasan badhe ngentun Bapak Dewa Fitri tunggalasan badhe ngentun Mbok Dewa Fitri pisah saking donya wangsul wonten jaman langgengan tunggalasan badhe ngentun Pak Deratif tunggalasan badhe ngentun Mbok Deratif tunggalasan badhe ngentun Bapak Merateno tunggalasan badhe ngentun Bapak Newati tunggalasan badhe ngentun Mbok Newati sami pisah saking donya wangsul wonten jaman langgengan tunggalasan badhe ngentun Cirise tunggalasan badhe ngentun Bapak Neponinten tunggalasan badhe ngentun Mbok Neponinten sami pisah saking donya wangsul wonten jaman langgengan tunggalasan badhe ngentun Bapak Nesumani tunggalasan badhe ngentun Mbok Nesumani tunggalasan badhe ngentun donga Pak De Gimbang tunggalasan badhe ngentun Mbok De Gimbang tunggalasan badhe ngentun Bapak Neswasti tunggalasan badhe ngentun Bapak Netisno sami pisah saking donya wangsul wonten jaman langgengan tunggalasan badhe ngentun Pak De Sukasan tunggalasan badhe ngentun Sirasiti tunggalasan badhe ngentun Ciyakipa tunggalasan badhe ngentun Sisadi sami pisah saking donya wangsul wonten jaman langgengan kaya kuburane padang dalane entuk dalan padang dugya senedane yang maturken jamane diapa umat rasule ketampan Kanjeng Gustine diterima maring lae angka swarga lunga wonten swargane sedintene terus sedalune sak pengajenge terus saingkinge sependhepun malih Upasi Dolingge Ambeng Sewu niku kadate sinongan daler sinongan etri ngander tumur utuk tak yogane dalreti tumur utuk kadate Bapak Petinggi sedaya dipun aturi nyuwun selang berkapat lan slamet ameta sedintene terus sedalune tak pengajenge terus saingkine Bupati Dolingge kadate slametane Bapak Petinggi saketa lungguh kados Bupati Dolingge sedintene terus sedalune tak pengajenge terus saingkine Ambeng Sewu kadate sinongan jaler sinongan iki nyembut kadhe yang nander Kantraturi Widodara Widodari sekawan dosa sekawan daya dipun aturi nyuwun selang berkapat lan slamet lameta sedintene terus sedalune hak pengajenge terus saingkine sedayane ninggal tunggalasan badhe ngruwakaken sanak yang sepuhe saking jaler saking etri kedha ingkang sampun sirna
kaya pekuburane padang dalane ento dalan padang dumugi senegane kang wonten ing jamane diaku umat rasule ketampano Kanjeng Gustine diterima maring alahe antos swarga wonten swargane sedintene terus sedalune sawengadenge sawenginge yang wonten jamane dilebet dosane ditetep tupake imane kados toya kang suci lumampah siji samati sedintene terus sedalune pengajenge sawenginge tekel tunggalasan slamete kang kepriya sing diatur sembah dusun dander tepuk enem jaler lan estri kang kula turun malih sing basa balik umane Bapak Pimpin Tinggi tepuk enem jaler lan estri ing wonten Jawi sing wonten lebet sing wonten Jawi dadi netepaken bener slamet lameta sedintene terus sedalune siwada geni kelawan angin ditoya digarap Bapak Tinggi sedintene terus sedalune nurunake Sunan Prapen nurunake seger kuwarasan nurunake sandang lan pangan nurunake berkah kuat lan slamet amta sedintene terus sedalune Pak ngajenge sawenginge Bapak Petinggi slametan pengaturi badhe sedekah dusun dinten benjing dinasan ngentun donga tiyang sepuh ngruwakaken sak luku-lukure dinasan kepriya dinten ing Kebo Wage pasarane monggo dipun nampi kadhake Bapak Tinggi wonten mriki sedaya nulak kala wekasan slamet kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hadina wa alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan jadidah ya Rabbana kalhamdu kaya wali hari wa ja'ika wa'ati buton Allahumma din salatan tubir biha wa awali wa abad wa ta'ala biha bihajat wa tutahu bina biha syai'at wa tarfa'una biha indana antarojat wa tubaliguna biha asyawgoyat min jati bil qadati wa dharmamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma as'aluka salamatan bidin wa afiyatan bidasad wa jatan bi ilmi wa jakiman maut wa rahmatan indan wa firatan dan maut. Allahumma alin alaina fi sakaratil maut wa nadarna liwal afla'i nadusab Rabbana firana wa naraqal hadirin Rabbana taqabbal minna anturahim Rabbana atina dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin bil barakati al-fatihah.